sawi ngoceh dheweke ngalih bencokan hatiku kekiwang liyan yen siput dan andutut hati kepranan ora mencok hatiku sanesaya ndatra tak sranani sun pikat ulute bendo sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan kiwang liyan yen siput dan andutut ati kepranan ora menco atiku sanesaya ndatra sranane sun pikat mulute bendo bablas ganteng-ganteng bablas ganteng-ganteng niki bapak niki Bang Cepong
apa-apa. Nggih, lagunipun Niki pun sampun lajeng katur napa malih nggih. niki? Napa melih, Pak? Nggo hae pokoke. Wis tenang wae, kok anggere Iya. nganggo ae moro-morono rak ya mesti macung ngono wae. Ya. Wong Mas yo ki wong ora isonan. Kanca dhewe iki. Ya. Serah foto dijampuk. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu papujanku ati susah mung kangen sliramu Masuk ya Allah. Dino wengi tak ati-ati Ati susah nunggu kowe bali Rasa kangen ra bisa mari Mbak Tuti Amung diko kang bisa nambani Hae hae hae. Ini Bosio. Sik hae lho, Mas spesial yo. Bu Bola Coke di mana aja? Moro. Anissa, Mbak Lastri Jakarta, Ya. Adi Demang enek ra? Demang nih nada, rata sebut. Oke, baik. Kamu lagi tidak berteman ya? Enggak. Aja sebelang abang bagus tresnaku ini kira bisa layu orang suwe aku balik bisa sumaning ono sisihmu yo
sepupuh Tlisingan. Lagu wajib iki. Mas Didi. Nah. Hae iki lho, sakjane itu hae Hae. rong lagu iki ya. Wong fane Mbak Landak kok kaya wong tipis wae lho. Ah, iya toh. Oh, Pak Hadi Semarang. Pak Rohadi, Buat nggih, Bapak Pak Rohadi Semarang. Semarang. Nggih, pada Sugeng kesempatan malam ini pada midhangetaken. lagi nobar di sana. Iya. Nggih, siap. Nah, siapa tahu nanti kita diundang ke sana ya, Pak. Siap. Nah, Amin. Semarang lagi ya. Aja sebelang wong bagus tresnaku iki ra iso layu ora suwe aku bali iso sumandi ono sisihmu nyukan jadi lagi ya Kanca dhewe Mbah Landak sajose. Andi. Didi Mas. ya mas lagi Diparani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis Ibu, monggo. mangkat lunga. oke baik Dienteni ngoyo-ngoyo. ayo ibu ikut joget bu monggo Jarine kok wis tekan kono. Batute Ibu ikut joget dulu loh, monggo. Monggo. warna-warna Pandawani. Kita sebantuan ya Bu, makanya diputar ke. Nadyan Kembali ke sana, burung Mas. Oh, iya. ketemu dhewe. Duka-duka pamuse, trimo burung semene wae. Hae, Mas. Niki wau napa? Ibu prasmanan ngersake lagu Kijing miring ya Bu. Weh, Kalian apa Bu? Udang anak. Ini dari Kijing siji miring wae. udang anak. Padha wae ya Mas. Nggih, soalnya niki ngeten niki sampun Nggih, pun pripun? wonten informasi dari lingkungan bahwa pementasan sampai jam 21.30. Nggih, paling mentok sampai jam 22. Nggih, mentok niku nggih monggo. Niki paling kantun ngentosi kitunan-kitunan tetembang dolan lakon monggo. Nggih, nanti ada rungkat. Siap. Monggo enten nika wonten ngajeng wau Kijing miring. Nggih, niki ditelasirin nggih. Ya di entekno sik selak dirubung laler. Barang sampun pepayan nyatane jur luluh atine ngati wegah para pisan atine jare tambah tresnane. Wah, Nggih, Mas Waket matur sembah Matur nuwun. nuwun. matur sembah nuwun, mugi-mugi buat semuanya monggo konco dewi sebagai tembang pamungkas pada kesempatan malam hari ini. Miring-miring jo. Yo. Monggo segenap panitia katuran bakso sarengan ayo joget Monggo, bareng yuk Ibu. bunda-bunda yuk. Bapak-bapak, bunda-bunda yuk. Tembang pamungkas monggo. Monggo, Pak. Ah. Ayo.
monggo. Lencer kuning dadi kelakon. Dari mana datang ya cinta? Dari sawah turun ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari Monggo bos gandong, katuran mriki monggo. Niki tembang pamungkas monggo. Mas miring aja lali lo, aja lali lo. Parean ya Mas Lada. Nggih, monggo Pak. Umumnya aja Mas. Ngetan bali ngulon apa sediane kelakon ayo. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Lara disampirke omahe cerah ora ngampir Mas Lada ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mbak. Kijing miring. Timun sigarane ayo bangunlah negarane ayo Bu. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Bu. Ayo. Cek miring aja Jalan lali. lila, jalan lila. Monggo Pak parian melih Pak. Numpak beca momot wedi. Ora numpak Terus? Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Siji, loro, telu, sawerane ora metu-metu. Telas. Yo. Ayo Mas, kijing miring. Kijing